drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat.